من أنفسكم عزيز عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وبارك عليه صلوا
صلوا على النبي محمد اللهم صل عليه أهل بيت المصطفى وأستجديه هداية
مولد النبوي برودا حسنا العاب قريا نادما من نسب شريف إذا انضحل ما سامعوا بخلا وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية فإن عدّر اللهم قبره الكريم بعرف سليم صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله بسم الله الرحمن الرحيم. الله محمد بن عبد الله بن عبد المطلب واشبه شبه الحمد خمدت خصاله الثانية الله ابن هاشم واسمه عمر بن عمر بن مناف واسمه المغيرة الذي ينتمي إلى الإقاء لأولياء ابن قصي واسمه مجمع سمي من قصي لتقاسيه في بلاد قضاعة القاسية الله إلى أن عاد الله تعالى العرب المحترم فحبا حما الله ابن جلال واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن خالد فهر واسمه قريش وإليه تنسب البطون القرشية الله وما فقه جناني كما جنح إليه الكثير ورتبا ابن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس وهو أول من أهدى المدن إلى رحاب الحرمية وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وسلم ذكر الله تعالى ولبى الله ابن مبارك بن نزار بن معاذ بن أدنان وهذا سلك النظم اسفر عنده بنو السنة السنية الله ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عن الشارع وأبى الله وعدنان بلا ريب إنذا بالعلوم النسبية الله لدى إسماعيل نسبته الدرية الله وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وسلم واسطته المنتقى الله صلوا على النبي اللهم صل عليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله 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 الله
الجاهلية أورث العراقي والده في مر الهني وروى سران سران نور النبوة في أثر خرارهم البهية وبدر بدره في جميع جده عبد المطلب وبنيه أبد الله بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. Thank you.
أيام عند ذكر مولده الشريف يا إمة له رواية وروية الله فطوبى لمن كان تأذمه صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وسلم غاية مرامه ومرماه محال القيام صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام Oh, yeah.
Selawat kalau telah panjenengan sedayanya, mugi-mugi anggenipun mlebet porsi haji Bapak kali Ibu, insyaallah bidal tahun 2025 2000 selangkung. Bener apa mboten? 2000 selangkung 2025, mugi-mugi tetep sehat badane, tetep kuat niate, tambah kencang sholawat ibadahi, saya sakit tutup minta akan haji ini langsung betul mabrur mabruroh balesani suwargo akhir panggunani Allahumma amin. Mugi-mugi berkah sholawat Nabi wonten kawedangan dalu niki kita ingkang sami rawuh, mugi-mugi pun paringi jembariati, pun paringi enteng pados rezeki, pun paringi gampil ibadah yang setiap hari. Mugi-mugi dipun toto putra wayah kalau telah panjenengan sami dados putra wayah ingkang sami ngerti dipun paringi enteng anggenipun mawula wonten kersa dalam Allah ilahi rabbi pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Allahumma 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 amin ya rabbal a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين والآخر وسلم.
وسلم ورضي الله تعالى كل صحابتي أجمعين والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا داعمين حمدا ذاكرين حمدا موافي نعم يكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها حج بيتك الحرام وزيارة قبر نبيك عليه أفضل الصلاة والسلام في لطف وعافية وأمن وصحة وسلامة وبلوغ المرام وعلى وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد ما اتصلت العيون بالنظر وترجفت الأرض بالمطر وحاج حاجا وعدما ولب ونحر بالبيت العتيق وقبل الحجر من ورادة الحبوب وعلى وصحبه وبارك وسلم اللهم ارزقنا زيارة مكة والمدينة لأداء الحج والعمرة ولزيارة النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم في السنة مرة بعد مرة تائبون عابدون سائح لربنا حامدون برحمتك وقدرتك يا أرحم الراحمين اللهم يا رب شحي أجساد سنقطع اللهم شحي أجساده وتوسع أرزاقه وتسهل جميع أموره من مرادين والدنيا والآخرة اللهم يا الله بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يشرف سوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الشافي بسم الله الكافي بسم الله المعافي بسم الله رب السماوات والأرض بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم يا كافي يا شافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر بعد سقطا ولا ألم اشفي مرضاه شفاء عاجلا الوحاء الساعة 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 شفاء لا يغادر بعد سقطا ولا ألم برحمتك وقدرتك يا أرحم الراحمين برحمتك وقدرتك يا أرحم الراحمين برحمتك وقدرتك يا أرحم الراحمين اللهم تقبل وانشر ثواب ما قرأنا من سورة الفاتحة ومن الصلاة البرزاز على النبي محمد صلى الله عليه وسلم هدية وسيلة ورحمة نزيلة وبركة شاملة إلى روح حبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابات والتابعين والملائكة العاملين المصنفين المخلصين جميع الملائكة المقربين خصوصا لروح سلطان أولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه وإلى حضرة سيدنا الشيخ أبي الحسن علي الشاذلي وإلى حضرة سيدنا الشيخ أبو الأبس المرسي وإلى حضرة سيدنا الشيخ جعفر الصادق وحسن البصري وثم إلى روح سائر الأولياء تسعى الذين بلغوا قدرا في بعدتهم من الشهادة ولروح جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوة ويا قاضي الحاجة خصوصا لروح المرحوم ببهة مريونا ولروح المرحوم ببهة جهة سوبرتي
Mulyono, wasmail rohil marhum Bobo Agus Wardoyo, wasmail rohil marhum Bobo Bramono, wail rohil marhumah Ibu Sri Haratono, wail rohil marhumah Ibu Krisnangsih, wail rohil marhumah Mbak Keklendana Anggun, wail rohil marhumah Ibu Khairi Astri, wasmail rohil marhumah Ibu Surdarti Surato, wasmail rohil marhum Ibu Bariyam Bariyam Sukono, wasmailah rohim yami adi waris man hawwara fi hadil majlis lam tantum wa lam tadgum wa mufa'adha ikhfim lahum warahamhum wa'afi ma'afanhum ij'alim qabrahum rawdatan min riyadil jannah wa ladajjalim qabrahum hufratan min hufadil niran ya ayyaduhan nafsul mutmainnah ij'i إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي اللهم أنزل الرحمة والمغفرة على أهل القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم يا رب اجعل حجة بابا بامبامبا سامبو إبو Evi Damita Hajja fi sanati hada fi sanati Hajjam hajja hama hajjam mamuruna wa sa'yahuma sa'yam mashkura wa dhambahuma dhambam maghfura wa tijaratan la tabur ya alima ma fi shudur akhrijna ya Allah min al-zulumati ila an-nur akhrijna ya Allah min al-zulumati ila an-nur akhrijna ya Allah min al-zulumati ila an-nur Allahumma ya basitul yadayni bil 'adiyah ya man idha rufi'at ilayhi akufal 'abdi kafa ya man tanazzaha fi dadihi wa shifadihi al hadiyah an an yakuna lahu fiha نظائره أشبا يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه يا من استند الأنامل قدرته القيومية ورشد بفضله من استرشده واستهدى نسألك اللهم يا الله بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك دجى ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر أنبياء بسورته وأولهم بمعنى وبيانه كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله وبحمل شريعته أولي المناقب خشوشية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله أن توفقنا في الأقوال والأعمال لإخلاص النية وتوجيح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومنى ونخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية وتحقق لنا من الآمال ما بك ظننا وتكفينا كل بذل همة وبنية ولا تجعلنا ممن أواه هوى وتغني لنا من حسن اليقين قطوفا دانية جنية وتشكر لكل من عنده عز وحسر وعيه
وتسهل لنا من أسرع على البعض أخرى فدعهم جمعناها بحب السنية برحمة ومغفرة وتثيب عن موسوى سهلة اللهم إن فجعلت لكل سائل مقاما ومزية ولكل راجل ما أمله فيك راجل وقد سمى راجل واجبا قبل دنيا فحقنا منك راجلنا وعظم الأجر بجلالا وخيرا في هذا اليوم وأجرا اللهم اجعل البلد وسائر بلاد الإسلام من أكرامنا واصطفى حسين عباسيا حسين بن سمسة ونبا واغفر لشجاد البراد المحبرات المولدية سيدنا جعفر بن الفرسان بنسبته ومنتهى وحقق له الفوز بقرب الرجاء والأمنية واجعل عن قربنا غله وسرقنا واستر له عيبه عجزه حشره وعيا وبادلها وقاربا ونشر إليها سحر اللهم صل وسلم على أول قابل لتجهد حقيقة كلية وعلى آله وشرب ومن نشر ووالا من شفة الآلام واشفي دور بأقراض جوهرية فتح لك دور ضحاف المريف يدف وقود الخلا وابقى سلامة تسلم على سيدنا وردان محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah Rabbil Alamin
kita merasakan adem, merasakan ayem, merasakan lerem, sumuk ungkep awan kados ngeten niko disambut udan rimis sithik rasane ngayem ya Allahumma. Niki nek udan iki terus-terus kene ku ya njenengan mungkin ya rada apa rekoso teko kene. Tapi alhamdulillah dikebir sekedhik dados ke lerem tambah ke adem kagah mbah asep tambah ayem Allahumma. Ibu mungkin betul berkah barokah manfaat kagem kala dalan istri. Para wus teh katan sahmidoyo. Di sekolah seriin satu lagu, dua lagu, tiga lagu, empat lagu. Lah yo aku kes ndek iki tak cip wong makros artis ndek iki ta. Monggo. Nggih, alhamdulillah sampun sampurna. Mawasan salat berjanji dan macam-macam doa. Sakderengipun kita laksanakan inti pengawasan sabari maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing dalemipun mugi hasanah. Ugi sakderengipun kawula masaken yang pengumuman satu lagu bersama rencang-rencang Al-Muna Al-Mukhlisin Muji Nari. Sallu ala Nabi Muhammad, Allahumma salli alaihi. Sungguh mulia pedagang kaki lima Thank you.
Angkatan Galuh satu lagi bersama rekan-rekan Galuh. Kalau jangan dalam pada nasi informasi dari setiap jemaah. Oke, matur wonten ing mriki kang sepindah kula ngaturaken jaya kumlah kareng katsira matur sembahan sanget dumateng bapak-bapak sarta sarjana hukum ugi ibunda Evi Yudawita yang sampun nimbali dalam sarencang jamaah jamuri jamaah muji nabi putri datang dalemipun mriki saestu alhamdulillah janipun dinten niki niku jadwalipun kosong. Nanging kalau wingi alhamdulillah ibu ngendika mangke teng griya kula mawon Mbak. Alhamdulillah. Saestu mugi-mugi manggenipun Bapak Bambang saha ibu ingkang badhe nindakaken ibadah haji mugi-mugi tansah pinaringan lancar mboten enten alangan setunggal napa saged nindakaken rukun ugi sunahipun haji maringi selamat saking bidal ngantos kondur dugi dalem malih dados haji hajah ingkang mabrur kalih mabrurah sumerambah dumateng sedaya jamaah mangke dalem dereng nitip Pak Bambang nggih mugi-mugi mangke sedaya jamaah jamuri amin nggih saged ditimbali saking mriku mugi-mugi saged nindakaken ibadah haji sedoyonipun saged nindakaken umrah nika setiap pertemuan pasti dipun paringi donga mugi-mugi saged umrah haji wong salangsung ngaten nggih. Kabeh kalipun saestu kula matur sembahan sanget mugi-mugi menapa ingkang dipun paringaken Bapak Bambang saha Ibu ing dalem nika dados amal kesaenan sedaya keluarga pikantuk piwales saking Allah ingkang langkung kathah malih berkah manfaat fi dunya hatal akhirah. Kabeh kalih terkait dengan kegiatan safari Maulid Nabi putaran kaping 21 Benjing Selasa Wage manggen wonten dalemipun Bu Ida wedalipun Bakdo Isya alamat Gondang Tani RT pinten kalih 21 monggo sedaya jamaah ingkang rawuh ing dalem menika saged rawuh mangke kasun rawuhipun wonten dalemipun Bu Ida nggih safari Maulid Nabi Muhammad putaran kaping 21 benjang seragamipun petak jilbabipun gantos ungu ngeten nggih. Halo. Nggih, nyuwun ngapunten nika awalipun ungu lan nika saking Sohibul Hajah ngersakaken jilbabipun hitam. Bayangkan mawon iki kula panjenengan sedaya wonten Masjid Madinah. Biasanya menawi dhateng Madinah niku jilbabe hitam-hitam ngeten nggih. Hajinya sakit tindak umroh utawi haji mangke. Lajeng kaitanipun kali infak saking panjenengan sedaya saldo akhir kalau wingi wonten dalemipun Bu Yeti total sedaya gangsal yuta gangsal atus 27.700 rupiah lalu menika pikanto infak saking saking panjenengan sedaya sekawan atus 7.6000 dados total saldo infak dumugi putaran kali dosa ing dalem menika 6.003.700 rupiah. Alhamdulillah. Kagem infak saking Sohibul Hajah saldo akhir kalau wingi 3.800.000 rupiah. Alhamdulillah. Mugi-mugi mangke saged kebetahan sedaya kegiatan puncak Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang insyaallah mangke dipun laksanakaken dinten Sabtu malam Minggu nggih mangke sedaya jamaah nggih nyuwun ngapunten wonten ralat nggih dikak jadwalan niku Jumat malam Sabtu nggih mangke kasuwun wonten Gondang Baru jamaah ibu menapa ibu ingkang kaasuh Bu Evi Almaratu Solihah nggih nggih mangke sedaya jamaah Almaratu Solihah monggo kasuwun rawuhipun mangke wonten acara puncak Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaallah kula panjenengan sedaya saged ngaos sareng-sareng guru kula panjenengan sedaya inggih menika Dr. Kiai Haji Minanul Ayyish Syabari sarjana agama MUD
Monggo mangke mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan sehat walafiat, panjang umur, sakit atau sangungi badan, naos sareng sareng ngoten nggih. Monggo dipun rahati sakwontenipun rumiyin. Sesambi dahar kita dengarkan beberapa lantunan selawat bersama rencang-rencang ilmuna. Ame keri dili. Yo, cekel gak nate. Udah biasanya saya keri dili. Belum ber kok isma. Ame biasanya tak isma. Yo, saluran Nabi Muhammad. Siang tumekawangi lima waktu ojo lali sembah sujo tondo ngapati marang Allah kan suci tambah sunnah angiringi rawate kanggo anjaka wiritane uko ojo keri kanggo nutup kang suci supaya edi
Sampun telas Bu. Dereng. Dereng ya. Monggo dilajeng kemawon terus sampun lewat ditelaske ampun ngantos wonten ingkang tersisa dhateng piring nggih. Mungkin mesakaken ingkang sisa. Ditelaske sedaya. Sinambi dahar santapan jasmani. Monggo kita midhangetaken santapan rohani. Sarang guru kula panjenengan sedaya. Ingkang tansah kula hormati ugi tansah kula pertosi Al Mukarrom Ustaz Muhammad Rifai. Wata sak cekapipun kawa aturaken acara inti pengawasan safari Maulid Nabi putaran kaping kalih dasa ing dalu menika Maulidul Hasanah. Dumateng beliau waktu kula sumalaken. Pisan maling kok menawa kok salame kompak ana buah sing padha metu. Menawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله جميعا ثم الصلاة والسلام على محمد أشرف الخلق جمعا وعلى آله وأصحابه في الدنيا والعقبة الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد حضرات الكرام سادات العلماء العزاء الكرماء سكونين بر عليم بر علماء بر كيي sesepuh bini sepuh haji sepuh ikam tansah berperengkau ngurung cumbeng bintu ikam tansah milio ikam tansah kalau hormati sohibul hajah wa sohibatul hajah banjiran ibun Bobo Bambang Samokto Esti sekalian ibunda Evi Yudhamita SH sing istri Pak Sis ini ya. Boten mari kadang kalau biasanya BSE lah RSE lah. Allahumma salli ala Muhammad. Hadirin hadirat muslimin muslimat jamaah al-huda al-mukhlishin ugi jamaah lindunipun sebab niki ranting NU Jaburi ngaten plus imro'atu mar'atu sholihah. Aku rontok lali yuk, segera tahu ditimbali masalahnya. Kang tansah kula banggaaken kanca-kanca tim penerbang sing durung pernah terbang. Enak sing wis ilang. Elmuna kang tansah kula banggaaken hadirin hadirat muslim muslimat rahimakumullah. Hamdan wa syukran lillah.
syukur puji wonten kasrat dalam Gusti. Kalau telah panjenengan sami, kalau tangan dalu niki dipun paringi nikmat ingkang ageng teng lebetipun ati. Siji saged hangrawuhi papan palenggahan kang pinuji. Papan palenggahan palenggahan ingkang teng mriki dipun sebut asmanipun Kanjeng Nabi. Dipun sebut asmanipun manungsa kang insyaallah paling suci. Ingkang binjang ingkang sanggup paring syafaati dumateng kala telah panjenengan sami. Kanti pinanggih angin kita nyawiji, pinanggih wilujeng slamet, boten wonten alangan dateng kita sami. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Ya Rabbal. Amin. Mau jawabe ra patek banter gara-gara memuji ndok. Saiki ganti gara-gara nyokot semangka. Syukur kita hamdalah sareng monggo alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Shalawat salam kita katur kunjur datang sang baginda Gusti Kanjeng Rasul kang minangka tulodo pangajap lan pandonga kita ingkang sami makempal manunggal punika mugi estu kata kustunggal saking iwanipun umat ingkang bincang pikantuk pitulungan syafaat kejun dunyo atas dumugi wonten ing alam akhirat. Allahumma amin. Ya Rabbal amin. Para hadir para jamaah sedaya ingkang tansah mirujo saya ingkang tansah kula hormati niki mar'atus sholihah nggih ta imro'atus sholihah napa mar'atus sholihah mar'atus mar'atus sholihah ben rada ngerti-ngerti terbangan barang ngeten iki nggih napa mboten nembon saged malah. Alhamdulillah. Teladan pun datang kabar. Pun. Wilo ejan. Jangan tepuk tangan buat Mar'atus Sholihah. Waduh, kok gak lari gak gelut battle karo jengmi? Iki bunyi battle sama jengmi, gitu. Jengmian. Niki pentolane ilmu nanti niki penggede ini. Orangnya kowe kurang lho mas aku ya orangnya sing tak sawang mbak mur terus gitu. Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala walidina Muhammad lho pangapunten kaos ngaji niku pangapunten dengan seni niku hidup niku lah dadi indah gini apa betul dengan ngaji kita akan memperoleh barokah. Tetapi dengan seni di dalam berdakwah, hidup ini akan terasa menjadi tambah indah. Sepakat nggak boten? Wilane aja kabeh apa-apa kok jenengan karono apa-apa kok jenengan bidnah kok aja. Uripe sampeyan ora berwarna. Urip nang donya pisan ing apa-apa kok karono. So nasib kok iya-iya no, ya ora. So pangapunten dangdut ho. So selawat kok bidnah-bidnah no, kok haram-haram no. Gagasane piye, cok? Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi wong kono-kono nek jamaah kene ya jelas ora mungkin sebabe padha. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho pangapunten. Sebabe anane donya kala dalam panjenengan sedaya percaya lan dawuhe cetha laulaka ya Muhammad. Yen ora gara-gara sampeyan he Muhammad ma khalaqtud dunya. Aku ra gawe dunya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala khalilina Muhammad. Mila kados-kados kita niku duwe utang niku wau kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten kok maca selawat kok diharam-haram. Kok dibid'ah-bid'ah. Solawat gini kodi bid'a-bid'ake haram-haram gini ya mesti salam baju baby ya baju tim orang ngerti Allahumma sholli ala Muhammad.
Para hadirin para rawuh sedaya ingkang tansah mirya, sakjane tansah kula hormati, kita kedah yakin ing berkah selawat insyaallah urip dadi nikmat. Berkah selawat ing rezeki insyaallah padha merapat. Berkah selawat jelas cetha kita insyaallah dayuh pikantuk pitulungan syafaat kedaku umat ben iso selamat dunya teko akhir. Halo. Yang ninggal sholawat pangapunten iso-iso awadhe malah justru entuk laknat. Sebab sapa wong sing ninggal sholawat niku jelas cetha ninggal sholat. Bagus diku apa? Ayu diku apa? Yen dhewe niku ora gelem sholat. Halo. Iwa bandeng. Iwa bandeng. Iwa sefa percuma ganteng, percuma ganteng orang sholat. Sekarang neng? Ada dong. Wonge yang merong. Di? Alah ya. Iwa hiu cacai babat. Percuma ayu koninggal sholat. Sahbiloyo, lakonono solawat kita datang kanjeng Nabi menyeko kati ati sing tulus ben ati akhiri awal diuniku iso uripe lurus rezeki mugo podo kembang sebab awal diunipun paring kabin anjenipun patos fulus gini apa beten? Awal diunipi kantuk pitulungan suatu ketika kok sedo alias mangfus ya korona tambahannya. Tetapi yakin ketika sholawat kita ngamal kita kok tulus insya Allah awal di sedoro masalah-masalah niku podo terhembus bisa apa agak ini sebab uruki awal di insya Allah dada seluruh jalannya pun jalan yang mulus sebab sholawat ini badai dilakoni kanti hati sing tu Allahumma amin. Para wus doyeng kangkan sang mirya, sing kangkan sang menghormati, kula remen iku sanget diapun dipun aturi ndak mriki. Niki secara tidak langsung pangapunten kula telah panjenengan sami menika dipun paringi kawruh kauniyah saking Allah Kang Maha Kuwasa. Begin apa mboten? Nggih. Wonten setunggal dawuh ingkang ngendikaken bilih tiang gesang meniko dipun cipto namun kesanipun pindah-pindah mongso pindah-pindah panggon pindah-pindah tok. Halo. Mila wonten dawuh ju'ilal abdu illa intiqal. Gusti Allah niku dadoske manungso dadoske hamba meniko nggih kesanipun pindah-pindah gentenan alam riyen saking alam rahim terbatas alam rahim ini gentenan metu neng alam
donya. Ora nek critane tiyang niku kok betah nang alam rahim. Aku tak mengkene wae, Gus, tak ora apa-apa. Wis nang kene ora usah umbah-umbah, rasa isah-isah, rasa resik-resik. Oma ora usah ngedusi. Bocah wis ora usah ana mamah, wis ora usah mam. Mama wis pokoke penak nang alam kan. Kandung rasa yen alam kandungan paling sempurna. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi ngapunten, yo suwe-suwe yo krasa. Sebab jamane jek cilik krasa alam kandungan sing paling sempurna. Lah saya tambah sesasi, rong sasi, telung sasi, limang sasi, 6 7 8 9 krasa alam kandungan kok cilik banget, kok ciut banget. Bu. Bu. Jenengan sing nate ngrasakaken ngandung niku lak ngrasa yen apa mboten? Nggih. Pasangan sasi niku pangapun tambah penak napa tambah mboten penak? Penak. Ora penak, lumah yo. Rekoso sesek, turu murep yo kaya omong-omong. Lah yen apa mboten? Miring ra penak, turu ra jenak, mangan kadang kala ora penak, ora enak. Akibatah niku ya ratek jenak anggere ape ibadah sedilo krasa nguyuh metu maneh lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho krasa yen alam kandungan niku pangapunten sempurna jaman rikala. Tapi akhire krasa yen alam kandungan ternyata ya terbatas. Manungsa pindah alam saka alam kandungan nang alam donya. Alam donya pun ya terbatas. Lanten apa mboten sing ing donya niki mboten terbatas. Tenan, umur kita terbatas napa mboten? Terbatas. Mila nikmat ing alam donya niku nggih mesti jelas cetha welo-welo terbatas. Halo. Halo. Paningal niku lak ecot sekeco lan iso dimirsani mriku-mriku niku lak jamane sih nang ngeten iki. Nggih napa mboten? Namun sepuh-sepuh ini kok sih rodok ngomong baik ya wis beda sebab paningale wis rodok rono-rono sebab wis rodok lamur. Halo. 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 Agar ngingeti wis mulai lamur krungu niki wis mulai rodok wis rodok ngawur-ngawur ngono iki to pangroso wis mulai pangucap wis mulai ngeling lantur gitu. Lah wis alamat iki wis arek mlebu. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho tenang tenang. Lho nek jenengan pangapunten awake dhewe niku nek khususe sing sepuh-sepuh niku aku sing enom kadang kula yo ora pati tapi yo rada-rada. Lho pangapunten olah-olah niku antarane sotil cek napa niku jenenge? Ero-ero niku dikempit niku Mak Yati yo bingung golek ero-ero ini ngendi kae ya jane. Niki ero-ero ku nang ngendi padahal dikempit nang elek. Halo. Halo. Ya Allah. Nek bulut beda. Barap nopo LKS nopo nopo nggawa kacamata kok ning dhuwur ngene iki digolek apa? Kacamatane nang ngendi? Lur lali padahal dikone ning dhuwur e. Halo. Halo. Mbak Mus yo padha ya style. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho pangapunten tegese napa to nikmatipun Gusti Allah ing donya niki terbatas. Kok jenengan kok ngersakne nikmat sing luas dan tak terbatas niku ampun ing donya tetapi pindah ngalam ting alam mriko naminipun alam akhirat sing langkung sempur sempur. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala falilina Muhammad. Mila urip niku pindah gentenan, gentenan ke alam rahim nang alam dunya, alam dunya nang alam barzah. Alam barzah ku nang alam yaumul iktizar dan teng disik. Bargo ketemu maneh alam ba'ats, ketemu maneh alam shirath, ketemu maneh alam mahsyar, ketemu maneh alam syafa'ah. Alam syafa'ah niku niku yaumul syafa'ah pikantuk pitulunganipun Kanjeng Nabi. Ketemu maneh alam jaza, ketemu maneh shirath, ketemu maneh nembe swarga kalih neraka. Nyata dipindah-pindah ngeten niku. Gentenan al. Halo, gentenan al. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli
Omah-omah niku kadang kala ya genti nang barak, kadang kala ya nang dhuwur, kadang kala nang ngisor. Halo. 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 Dulur niki senengane nang nang ngarepan. Arep omahe pinaku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Orang hadirin perawus dengan kandang sami rojo sangkatan sakala semadu milo pangapunten pangapunten niki kula tak robek njawil saiti riyin pangapunten kita lak mangertosi jaman rikala Pak Bambang sing dados wakil kita ngene apa mboten gentengan mongso saniki bapak dateng griya genti ngirim donga la iku genti tuku mriko mriko. Halo. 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 Niki gentenan mong mongso. Tapi nggih niku pangapunten. Jaman rikala bapak medal saking griya ing boten amarat rakyat dugi mriko, ibu teng griya donga. Saniki gentenan. Ya sing mak sing medal griya ya tetep kon donga, sing teng griya nggih tetep kok panggah donga. Tapi nggih niku pun pangapunten. Mbok panggah wanita niku entuk gaji sing mungkin, mungkin lho kan. Mungkin luwih kanggone sing kaku ngono ya ora entuk kemayan. Apa Mas? Gajimu saking piro ora entuk? Ora e, ora entuk. Wanita niku pangapunten kathah kaya ingkang pikantuk saking pundi kemawon saking mriko-mriko niku pangapunten kanggo nguri-nguri keluarga kanggo napa mriko niku diniati siji kersanipun tambah utama yaitu dipun niati mbantu ingkang kakung malah justru ganjarane dilipat ya dening Gusti Allahumma amin Allahumma amin Allahumma amin ya Allah. Setiap orang itu ada masanya dan setiap masa pasti ada orangnya. Tapi sing paling larang niku napa to? Di masa dimanapun saja, siapapun orangnya, yang mahal itu napa? Tetap bagaimana kemudian kita bisa menimbulkan dan meninggalkan sesuatu yang bermanfaat bagi yang lainnya. Cocok? Cocok. Halo, cocok? Cocok. Lho niki dawuh mboten kula mboten. Kanjeng Nabi cekel dawuhke napa? Khairun nas anfa'uhum linnas saksaisaini manungso anfa'uhum sing akeh lengkone guna linnasi marang manungso kang liya. Mila pangapunten Pak BSI kalih Bunda menika lak damel sekolahan ngaten iki nggih napa mboten niki damel napa to daya ungkit tegesipun kanggo jariyah kanggo sekabian. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala khalilina Muhammad. Mila kula remen Pak BSE saged kersa lan selawat kados ngenten iki. Bunda alhamdulillah mangkat nggawa ayat suci, mangkat nggawa ayat kursi iso saiki entuk kursi uga lali ayati. Allahumma amin. Allahumma amin. Kenapa jer di kapan kok pejabat mangkat nggawa ayat kursi iso wis entuk kursi lali ayati. Alah bejat. Tapi anggar di kapan kok duit aku mangkat gawa ayat kursi wis kentuk kursi gomjek kelingan ayat tambah nikmat. Ini pejabat kono nek kene iki yo tak jamin ora ono ibolone dhewe. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Banter-banter mulai rasa muni nyengir. Nek bisa ngoni yo nek. Banget temen atau ustaz. Kalau aku nak kono-kono ya rapi samun. Kono-kono wajar atau kok kini rek orang ni. Sampai bulu diri pun ada. Oh, Allah masya Allah Muhammad. Dikira ngarep-ngarep gak? Wah, aku mangkat wis gowo tas gedhe iki lho maksudku. Iki lho kok. Iki ya wis ngene iki wis dilirik karo vokal-vokal banget. Allahumma sholli ala Muhammad. Para hadirin para awus sedaya kakang sang milulya, sang kakang sang kula hormati. Tapi estu, estu. Lho, kula pangapunten, pangapunten.
Mila ketika awak dhewe niku kok kepingin itu panggah nikmat, aja ngasi lali awak dhewe karo arah kiblat. Jadi kapan kok pangapunten, mboten awake dhewe, mboten pejabat, ora rakyat. Jadi kapan kok ngasi lali karo arah kiblat, Allah kelangan nikmat. Halo. Halo. Lah napa ingkang dipun bangga-banggakno pangapunten? Sampai awak dhewe niku bangga-banggakno posisi ini awak dhewe. Aku kepala sekolah, aku pimpinan nopo, organisasi nopo, untuk kursi opo, jabatan opo. Fir'aun laknatullah alaih, pulang presiden opo. Halo? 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 Kurang kuasa kaya opo, tapi Fir'aun pangapunten, itu nikmat nopo laknat? Laknat nopo nikmat? Laknat. Padahal jabatannya ora trimo awake dhewe sing trimo ecek-ecek. Halo? Wis kaya-kaya dene presiden, bahkan Firman itu memproklamirkan dirinya sendiri sebagai Tuhan. Wis kaya-kaya dene pangeran Firman. Halo. Tapi gandeng orang ngerti arah kiblat yo kelangan nikmat. Allahumma sholli ala Muhammad. Sami kali ketika nyuwun pangapunten, awake dhewe sampeyan kita deg-deg ne sing kita andal-andalke niku duwite awake dhewe, sugih awake dhewe. Korun, sing kemudian yang sak niki ngarani harta karun, iku lah dudu karun lu dudu, iku korun. Tegese nopo to? Tiang sugih jaman rikala. Korun sugih kaya ngono. Tapi pangapunten sugih korun jerti kapan kok lali karo arah kiblat? Yo akhire yo ora iso sida entuk nikmat. Akehe arah kiblat malah iso ndadekne lak. Iso dadi ladang maksi. Halo. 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 Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala khalilna Muhammad. Mila sing larang niku ngapunten, bagaimana kemudian kok kita niku kok sami-sami remen tenggonipun sholawat. Kersanipun siji, kita tetap eling ingkang dhateng Kanjeng Nabi Muhammad ben awet tetap kuat madhep nang arah kiblat ben uripe nikmat donya teko. Allahumma amin. Alangkah indahnya hidup ini, andai dapat ku tatap wajahmu, kan pasti mengalir air mataku karena pancaran ketenangan. Salawatan ya Rasulullah, terimalah kami sebagai umatmu ya Rasulullah ya salli Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa salli. Allahumma salli ala Muhammad. Perawu sedaya kangkang sah mulya, sing kangkang sah kula hormati, bila pangapunten tiyang menika kedah mangertosi bilih gesang kita teng alam dunya menika sedelo bakal kita tinggali. Tegese napa? Ampun ngantos kita niku mbangun omah nang alam dunya sing bakal ditinggalno sak lawas-lawase. Tapi kok digedhe-gedhe ne, dientek-entek ne, dipuas-puaske nang alam dunya kok malah lali omah nang alam kono sing bakal dinggone sak lawas-lawase. Melot yang sing cerdas niku pripun? Leh ku gawe
omah nang alam dunia sing bakal tak tinggal ke sak lawas-lawas sih yo tak bangun tetapi ala kadari yo tetep kudu bangun omah nang alam kono sing bakal tak panggoni sak lawas-lawas sih yo kudu ni tak bangun sing omah sing ke halo omah sing ke gede magro-magro syukur ono tumpakan ya sing kinclong-kinclong halo ono bojone widodarine padha ayune mablang Allahumma lho nggih napa mboten perawu sedaya ingkang tansah pidulya saha ingkang tansah kula hormati Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kalau ngawas ngeten ini rodo nyinggung rodo nyelendek ngeten ini ojo dadi loro ati niku bukan karena benci tetapi karena ada rasa cinta di dalam hati cie. Iki ora bolo ora tak omongi. Para kanggo sedaya ingkang tansah pidulya saha ingkang tansah kula hormati. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mila pangapunten. Kesempatan kados kalodangan dalu menika niki kados dene lumusi utawi larase dawuhipun Kanjeng Nabi. Napa to? Tiwa mudunya bi arba'ati asya. Jejeke tiwa mudunya jejeke donya niku kanthi sekawan perkara kang beda. Napa niku kang kawitan bi adlil ummah. Kanthi adile para umarok, adilipun para pemimpin, adilipun para pemerintah. Engkang kau kalih nopo bi ilmil ulama kanti ilmu ni pun poro ulama salah jim nopo mante sing marin jejek ni agama jejek ni dunia ni kuwau nun ninjik bisakho il fukoro lumo kalih tiang ingkang sami fakir lumo kalih tiang ingkang sami miskin halo jejeke malik napa sing terakhir berdoa il fuqara kita niku tetep butuh kesik namine pundungane punti ingkang sami fakir Allahumma sholli ala Muhammad. Mila sekawan pilar niki mboten parang niku dipun pisahake bi adril audit bi ilmi ulama siji kanthi ilmu nipun ulama engkong kali bi adril umara adilipun para umara para pemimpin-pemimpin kita halo wasakho il fukoro awa diri niku isok loman kalian tiang-tiang kang fakir wa doa il fukoro wa doa il masakinya lantungan ikun tiang-tiang kang sami fakir tiang-tiang kang sami miskin penting nabu badan ini penting nabu badan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala khalilina Muhammad bilapa ngapunten nah ketika niku kok tercipta maka kerukunan itu akan ada keberkahan itu akan muncul dan menjadinya nyata Allahumma sholli ala Muhammad sebab pangapunten awal dhewe niku saged nyekel mimik ngaten iki lak goro-goro jari limo niki lak iso gabung dados tunggal nggih napa mboten jajar kok driji limo niku kok gak gelem bersatu awal dhewe saged nyekel napa mboten ora nek apa-apa sing iso dicekel lho nggih napa mboten tapi gandeng driji limo kok iso gelem bersatu kabeh awet dhewe iso nyekel halo iso nyekel iso migunani lah driji limo niki nopo sing kang kawitan driji limo niki sing gedhe dhewe niki namine nopo Bu liyane jempol nopo ibu jari ngopo kok ana ibu jari kok gak enek bapak jari halo bapak jari ora enek enenge ibu jari kota wae ora ana bapak kota iki to eneng yo ibu kota lho iki napa mboten nggih hari iku yo ora enek hari bapak enenge hari ibu nang kitab niku Al-Qur'an niku ya enenge yo umul kitab atau ibunya kitab awe umusu oh ya umul kitab itu alfa ora ana abul kitab ora bilangnya pengampu dan seorang ibu-ibu ini jadi akhirnya sebagai seorang pelopor Allahumma seorang wanita itu nyata yukudu ini dari seorang pelopor dan jangan sebagai
pengekor. Nek wong jaba-jaba kono aja mbok tiru. Wong wedok-wedok gak dadi pelopor, gak dadi pengekor, tapi dhewe malah dadi pelakon. Dadi pelakone apa-apa. Enak menang-menang pelakon jare aja. Pelakon iso nglakoni umba-umba reserse omah ngadusi bocah wis isa omah-omah Allahumma. Sopo mau pelakon sae wae. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala khalilina Muhammad. Lho pangapunten jempol niki simbol kok. Simbol napa? Jempol niki simbol pemerintah. Tegesipun napa? Ketika pangapunten usaha napa mawon kok dijempoli kali pemerintah, ijine kok lancar. Monggo, lancar apa mboten? Lancar. Kowe dalane niki pangapunten dalane kok ngrojang-grojang niki gak penak niku pripun? Pemerintah ngene. Dadi mboten? Halo, dadi mboten? Dadi kayak ikan pondok kae kok pangapunten kok rada ngalor teko kuburan Cina kok keto kok rada grojan-grojan utawa rada ombo. Dadi mboten? Ya kaya rapat tenanan to. Jawab iku lha kata. Halah. Pasar mulut. Halah padune terok terok. Kusono usul. Pasar mulut kae. Eh basah. Yo. Aduh ini kulon-kulonnya darah gila kita itu satu teguh dari kita jangan kulonan tapi Allahumma sholli ala Muhammad. Lho tapi tenang, ketika pemerintahan itu kok duding dadi. Tapi pangapunten, tapi nek duding tok niku yo urung dadi pangapunten sempurna. Sebab iso kuat niku gak gara-gara duding mawon. Awek ora gara jempol mawon, isih butuhke napa? Duding napa? Duting. Lah duting niku sinten? Duting niku al-aghniyah, wong suge, orang kaya. Halo. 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 Nek pawane awake dhewe niku lae. Ora patek duwe. Lha ki napa mboten niku? Sampai awake dhewe niku niru karo Kanjeng Nabi kok Kanjeng Nabi ndonga Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan gitu. Wahsyurni ma'al masakin Gusti manjaran dados ke kula wong miskin, urip sing miskin, manjaran kumpulke kula kan kumpulan wong miskin. Jenengan wani, Bu, ndonga wong ngeten niku. Mantun ndonga ngeten niku. Gak wani blas. Ora rasah ndonga ya wis. Miskin. Pedine ra dudu. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho mira dudit niku sapa? Ahniya. Lho pangapunten, jenengan iso nabuh rebana ngaten lho kadang kalau pangapunten nek sapa adik, ambil selawatan yo ngono. Mangkat tok selawatan. Lho tapi mumpunge kuwi-kuwi wae pangapunten arek tuku rebana suwi randang duwe rebana. Halo. Arek nggo jilbab suwi jilbabe kuwi-kuwi wae ora saleh. Saleh. Tuku seragam ora seragam seragam suwi. Halo. Tapi pangapunten kok ana sing wong sugih duwe apa teng nempel nggo melu nutuk apa nggo apa garing ngene nok. Sesuk teko Allahumma. Mik salon kene abri ngalur itu dijinjing kok salone cilik dices kadang kala tengah mati ya Allah. Wonge awake gedhe sing digawa salone cilik dicekel greg-greg masalah salon iso ngene ya. Masyaallah. Vokale munggah-munggah ustate melu menggah-menggah. Mulih dadi sugih kabeh ra ono. Lho pangapunten nek ngono kok ketemu wong sugih. Dadi napa mboten? Halo, dadi napa mboten? Halo. Lho kok ketemu wong sugih siji. Salon siji. Salon. Salon. Halo. Ketemu wong sugih maneh. Jilbab siji. Jilbab. Allahumma. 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 Ya Rabbal. Halo. Halo. Mira jempol niku simbol pemerintah. Duding niku simbolipun ahniyah. Lah sing tengah napa? Napa niki den? Sing tengah niki namanya apa to? Metal. Jari tengah. Agar mulai kata Ibrani ngomong ini. Tengah ini pangapunten dia tidak berat ke kanan, dia tidak berat ke kiri. Siapa tengah niki? Tengah niki pangapunten TNI dan juga Polri. Tidak boleh berat ke kanan dan juga tidak boleh berat ke kiri. Termasuk tengah niki
para ulama, para kiai, para ustaz gak boleh bela sana bela sini. Ana kelompok apa soal mriki nyuwun donga didongani, nyuwun restu direstoni. Kelompok abang ijo kuning biru rawuh didongani disambut sing sae. Tidak berpihak kanan, tidak berpihak kiri. Halo. Halo. Kados kula pangapunten jamaah wernane beda-beda. Tapi justru gara-gara beda-beda niku sing dadi tambah indah. Halo. Halo. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala khalilina Muhammad. Sing kalko tiga niki jenenge napa? Hah? Jari manis. Napa jari manis niki? Jari manis niki simbol pemuda. Mira pangapunten sing jenenge jari manis iku biasane yo sing diwenehi cincin, ake, ali-ali. Tegese napa? Harap. Harapan. Kono cewek kok teng jari manis iki kok ane ali-ali nih. Oh, pantangan dicedhaki. Halo. Halo. Lho, nggih napa mboten? Mira niki jawabane pun cahno pemuda. Terus suatu waktu niki nggih awake dhewe nggih ketah ngatoske niku wae. Ana sing jan niku tukang tabuh-tabuh ilmu nang iki yo rada. Heeh, rada sepo-sepo. Suatu ketika, suatu waktu kudu ana grup maneh sing pemuda. Tujuane ku napa? Sebab sing bakal jawab 10 tahun, 20 tahun sobek mboten sing sepuh-sepuh. Ora nek critane kepada generasi-generasi tua harapan bangsa. Anange yo generasi-generasi muda harapan bangsa. Subhanal yaum Rijalullah, the young today is leader tomorrow. Bahwa pemuda sekarang akan menjadi pemimpin di masa depan. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi pangapunten siji loro telu papat iku sing paling manangan dhewe sing iki. Darane jari napa, Bu? Jari napa? Kelinci. Utawa wong kene karane jari jentik. Sopo jari jentik niki? Pangapunten niki simbole wong wedok. Halo. Halo. Pangapunten jempol niku nek sut karo jentik menang ndi? Menang ndi? Mila pangapunten banyak yang kemungkinan mungkin pangapunten wong lanang duwe kekuasaan kaya apa kalah karo wong. Lambang kemunung jopo gagah nang ngomah lah tetap bisa ya pasti. Halo. Halo, tapi nek bunda kita iyo kan getah ya, tapi boleh nyentak. Nek masak tiga liur aina. Allah masa di ala Muhammad. Nek masak. Allah masa di ala Sayyidina Muhammad. Loh. Nabi Allah Adam AS kurang jos nopo. Nabi lho. Halo. Halo. Lho Nabi nang swarga ibaratnya Nabi Adam niku jempol kawae karo ngene lho ngene Napoleon Bonaparte pangapunten jos-jos sih tapi kalah ae lho apa ki jenenge ya karo apa wong we wong beda. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala khalilina Muhammad. Bila seorang wanita niku yo jos narko jos tok narko tok nek diitung niku wong lanang kali wong wedok niku jane asil rekoso niku tak gatek-gatekne yo rekoso wong wedok. Wong lanang apa jenenge wong lanang mungkin wong wedok iso kaya-kaya iso nglakoni apa sing dilakoni wong lanang tapi wong lanang gak bakal mungkin iso nglakoni apa sing dilakoni wong wedok. Minimal napa? Minimal napa? Rai sosial itu tidak bisa hamil, bisanya hanya bisa menghamili. Kau yuk belum ada dia. Amang mis wes sopo, wes bayang saya ini mas apa? Cuma jangan suara dia. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala khalilina Muhammad. Hadirin para rawuh sedaya kakan sami donya, sanggatan sampun hormati. Mila pangapunten sekawan unsur gangsal unsur kala wau anggar sakit bersatu niku insyaallah kabeh problematika yo iso Allah kabeh wujud Allahumma amin. Jadi yo iso nyekel apa-apa sing penting sing larang napa ana manfaat ana ku. Joko tinggir.
baca pilih, Joko Tingkir gak apa-apa. Joko Tingkir ngombe ngombe dawet. Ya ya ora apa-apa, tak turuti, tak turuti. Joko Tingkir ngombe dawet. Aja dipikir ben ora ruwet. Joko Tingkir nunjuk kopi, aja dipikir kambas seger. Aji berkepok pikir kalau seger aji. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Kawasan Nabi Bismillah, wa bil Hadi Rasulillah, wa kulli hadirin para wong sedaya ingkang tansah mulya, ingkang tansah kula hormati. Mboten nggih? Nggih. Sumiro gendilaran-laran barang. Selawat ngenten iki telung sasi pisan nggon gedung Merah Putih kono kek cocok mboten? Cocok. Kula mboten nusuk mboten iki. Balani maneh. Selawat ngenten iki mbah telung sasi pisan, enem sasi pisan, pok setahun pisan nang gedung Merah Putih kono cocok mboten? Dadak seragamnya hanya jin bagi tok. Sunting putih rapopo nyuring ganti ganti. Muka-muka ngomong. Muka-muka. Lah kaya nek ora dikae selawat yo apa nek kudu dibahas-bahas ngono kok. Nek ana selawat-selawat kan rada adem-adem. Wes tak te aku. Tenang yo rapopo, aku do aku yo rapopo. Gek ngerti kula Gus. Tapi biasa musuh kene masak yo. Astagfirullah. Masak. Korawus dhewe ingkatan sami doyo, ingkatan sakula hormati, mekaten mugi-mugi sekedhik kathah wonten manfaatipun. Mugi-mugi romantisme wonten kawontenan dalem menika ndadosaken kula dalem panjenengan sedaya iso romantis ing donya, romantis ngantos mugi bijanting swarga. Ya Robbal kubat jenuring kelompok kata lepat pangapura kubat campuri sandan kata lepat pangapunten asiru kalam bilai taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah wal afani untuk kathir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makatan dulu. Kau datang ke tempat.
Yang jejak soal
Elan, semoga laris sampai ke sana. Rezekinya mulai mana? Bisa ibadah sampai Mekah dan Madinah bersama dengan Allahumma. Tapi jangan lupa nabung yang banyak. Insyaallah. Ke Madinah tapi bareng karo aku. Barokallahu fiik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.